Cek, cek. Lo lo lo. Kalitul. Hey. Yo. Wasih. Ning endi nggonku goleki bat abote kepengin ketemu senadyan nato tak parani mung nuruti karepe ati bareng saiki ketemu kowe tiku ninggalake aku koyo sumendal atiku loh tumetes nelesi pipiku yo yen pancene ora tresno mbok yo kondo kondo sing prasaja aja gawe aku ora bakal ngundeli Wasih. kaya ngene lelakonku Hey. piku Waduh. nopo kok dadak ketemu yen pancen ditinggalake gawe gelo ati sak lawase WM Audio Sir. HS Production Masuk. Hae hae Iya. yo mas Iya deh. la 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 yo ning Siga. nggonku Hey, hey. goleki
dadi siji ya, Nduk ya. Nggih. Oke, sadurunge anu cewek-cewek pareng lelipur ya, Nduk ya. Kita diucapkan salam dulu ya. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selamat malam wilujeng wengi sekupengen kalian pagelaran sandiwara ketoprak Wahyu Manggala. Nggih. Alhamdulillah ditimbali kalian Bapak siapa sayang? Bapak Edi Aisyah kali Bu Yanti. Benar. Saling lali lah jenenge. Lali. Dek Aisyah yang lagi ulang tahun dan Iya. juga anniversary pernikahan. Pernikahan Bu Yanti. Bu Yanti. Kalian Bapak Suparjo, Pak Sutarjo mau lali Aku ya lali tak nggo bubuk lali ya, Mbak. Pokoknya Pak Jo. Semoga Pak Jo dan Ibu Yanti Nggih. langgeng selalu. Amin. Awet nganti kaken-kaken lan inen-inen. Nggih, amin. Buat Dek Aisyah piye dongane Semoga sayang? tambah pinter. Nggih, amin. Sehat selalu. Amin. Panjang umur. Amin. Dadi yo bocah sing pinter. Nggih. Oke. Tak lupa juga diucapin selamat malam kagem video syutingnya ada RHS Production juga WM Audio Sound System. Nggih. Buat fans klub dari Wahyu Manggala diucapin buat semuanya. Selamat malam buat semuanya. Nanti di absen nggih. Oh yes, absennya siji-siji Ha, kok ya, Dok, ya, nanti. wes. Pokoknya angger ketok roh langsung di absen ya, Ha, sayang, ya. oke. Oke, tak lupa juga diucapin selamat malam kagem Mas Ari. Wah, Wih. Mas Udin. Wih. Ya kan Kok mbok celuki dengaran? lu sekali-sekali ya diceluki Oh, barang. iya, Ben iya, ora- iya. ben ora bagian dudul tok. Iya. Oke bro, dikasih tembang-tembang sebagai salam pemanasan. Yuk dikasih ada satu buah tembang gitar sumilir Mas Ari. Monggo. Dados. Wah. Sik ndak sok. Jebule nek kene akeh lho, Ndah. Oh, iki ngarep guri samping ana kabeh. Nguren City. Oh, Nguren City. Jeh. Aku mau keblasok-blasok tekan dindi. Tak mongko wis tak Sherlock lho ya. Sherlock mau tekan. Toko sawah ha. Yo, semoga dikasih Mas Ari satu buah tembang gitar sumilir. Dados. Yang dari Sambong, dari Kincer, Ferry Cookies, Sabah Simbe, Mas Dika Mahesa, Mas Wate, Indah Kalola. Ella Gedewati, Mas Arya, Wah, Mbak Izel. Anganku ngambara nembus miko Bidung lintang sesulo padang rembulan Tak kelei ono nganti si panjenino Dadi tipi kidung teger ing jangkung Yang dari Gempol Lekmut, Mas Mudel Lebodong dari Peluk Setia, Mbak Rasmi, Mas Budi, Kita goyang lagi bro. Wasik. Wahyu Manggala lho iki.
lunas ya, Nduk. Lunas nggih. Kitir Sumile. Kitir Sumile. Ada permintaan kah yang masuk? Ada tak berdaya. Berdaya. Tambal ban. Tambal ban. Ayang-ayang. Ayang-ayang, Yang oke. lain belum. Duh, dewa-dewa. Ya, Oh, kuwi. Ya, Dinda tak berdaya dulu. Nggih. Permintaan sing dhisik-dhisik diaturi ya, Bro Ya, ya. betul. Oke, yang belum masuk monggo kula aturi. Monggo mumpung kesih niku lho nggih. Apane, Nduk? Cek Uman. Cek Uman. Biasane nek wis waki ngono kudu gembruduk Oh kok, iya Mbak. benar, oke yo. Monggo dikasih satu buah tembang bersama Diajeng Indah Kalulah Pak Berdaya Dados. Yang dari Polbayang. Mami. Ayo Mas. Iya deh. Mama Rama. Dido. Oh, Dik. Di. Hey. Yo. Sudah kehendak
panjenengan sehat selalu Ya, ya. amin, amin. Wes. Untuk kali ini ada yang lagu yang kedua lagi, Dok. Iya. Apa sayang? Ada tambal ban, ayang-ayang. Oke. Bertambal ban apa, Bro? Ayang-ayang. Ayang-ayang Bu Yanti mau kok urung resake lagu ya, Nduk ya Bu Yanti. Ah, ya? monggo Bu Yani. Kan tuan rumah ya sayang ya. Nggih, nderek Wah. niku nyanyi. Nyanyi ya enggak apa-apa, nyawer ya ora apa-apa. Goyang niku Bu Yanti nggih. Ndi? Nggih. Ora roh yang mripatku Nduk nek endi, Nduk? Nggih niki Bu Yanti. Oh, Ibu Yanti ya. Nderek nyanyi go Bu. Monggo Bu mriki. Monggo Wah, Bu. Kersane diabadikan di NHS Ah, Production. bersama-sama. Wah, iya. Enggak apa-apa sini lewat sini. Iya sini enggak apa-apa. Iya tak apa le, Nduk. Kok iya iku lho. Maksudnya takon rene. Miyak-miyak iku. Miyak-miyak. Wah, mbae. Mbae apa Pake, Nduk? Pak Gun. Pak Gun, nggih. Tapi ora Pak Ndul ya, Nduk. Pak Gundul kuwi. Napa Pak? Ora ujek di rambut kok iso Pak Gundul iki lho. Apa, Bro? Gang Doli. Gang Doli. Apa, Mbah? Gang Doli. Lak Hah? Bang Doli. Lah ya Gang Doli Lah, iku, iku Gang Pak. Doli, Mbak. Niku Ora- gang-gangan, Pak. kok bang to, Nduk? Kok Saiki apa bang? digenti ya judulnya? Ora. Ngerti ku yo kan. Trae Pak Gun gak kulino ning gang kok Kulinane ora ning gang, kulinane Gak. ning lapangan. Jembar. Oke, satu buat tembang sudah sama diaturi wonten tak berdaya ya. Capcus kembali permintaan ada saan tambal. Oh iya, tambal butok. Nang sing ndi, Bro? Tambal bane, Bro. Saya Mbul, kemang sing diwehi sandal pink kaya aku kok. Sapa? Kimbul. Timbul dikai sandal pink. Heeh, ora gelem nganggo iku lho. Warnamu apa? Pink. Warnamu pink, iki pink. Pink. Lah aku kok oren. Nduk endi? Lah kulitku ireng iki oren. Sini ndi mau? Iku lho njupuk sandal ben seneng sing maringi. Tak kandhang. Wek emono mani-manike aku ora, Mbul. Mosok kene enak. Kowe ku yo ngono kok Mbul nek duraka. Sedeng piye? Mbok sing Sedeng. halus kok iso. Penyanyi kok iso menggura-mengguri isa-isae engko esuk kok iso ono. Agih Mbok jajali, Mbok. Ayo ya, Mbok. Iki piye malah ape do tukaran ning dhuwur iku lho. Wes ora nganggo sandal aku. Ndak Aja pur gorek, Rek. Ayo sayang, Dek Gimbul alias Dek Kimplah-kimplah. Wah, bodine kaya anu, sing dienggo neleser ning pasak ning gone sawah kuwi apa jenenge? Kombi. Ini dia, Mbak Gimbul Kombi Celeser. Sini sayang. Penyanyi, wis tak omong isa-isae engko pajar, iso glibet wae mau ya. Ya, Apa sini, sini. kulino glibet kok? Apa Bro? Wah, Dek mentek nek payu le cah ngene. Sesuk tak jakne ya ndak ya aja lali. Aku sing mbok jakne, bener. Sesuk nek ndi maine? Aja lali di Sherlock ya. Yuk monggo. Dikasih satu buat teman bersama diajeng Klimbur apa sapa lah jenenge? Glibet cok. Klimbur apa klimbur? Gimbul ya. Gimbul Kleser Kombi. Ya, ayo sini sayang. Wah, delok iki go bokonge. Cara wong ngono bokonge enak iki dienggo ngulek iki. Tenang lho. Delok ukurane 3XL dhewe ngene kok iso. Apa, Bro? Lah pokoknya Del. Oversize. Ayo, Bro, dikasih satu buah tembang tambel butoh. Oh. Ayo. Ayah, boleh duit kok sini. Bareng-bareng. Aku iki tukang
Iya Mas Arya, niku mamine. Mami Neje Ya, sehat selalu nggih Bu nggih. Mami. Wah, paringi rezeki lancar lumintar. Amin. Halo, ditimbali ya sayang. Wah. Nggih. Tadi juga ada permintaan ayang-ayang. Ayang-ayang Mbak Izal nyanyi sendiri. Mbak Indah. Mbak Indah napa Mbak Iza? Mbak Izal, Piyayine pundi? Endi sing di Mas sini? Haho cinta merah jambu. Tek gak merah Mas. Kok teh ngandap ngajeng nggih mboten napa-napa. Yo. Tanggaku ketoke. Ketoke tanggaku lah yo. Oke Indah, dikasih ya. Ya Mbak Izal ndi? Mbak Iza kok ning ngisor lho ya, Ro? Ngopo kok ning ngisor? Ning dhuwur Iki lho, kuwi apa? suara wedok apa lanang? Hah? Apa kabeh? Ora apa-apa wong anu. Wedok ae. Ayo pek wis sing lanang pek. Ibarat swara ki alternatif, Duk. Iso lanang iso wedok. Dadi jenenge alternatif. Kuwi lho sing ngopo ngono kuwi lho. Kata-kata spesial kuwi apa jenenge lali kok iso. Mas Ari, ngopo ngembok ngakik-ngakik engko pacar lak ngono lho ngedadak ngakik-ngakik barang ayo saut yo kuyang kembali. Ayang-ayangan. Wah iya. Ngono. Wis tak kandhani to. Nek nganggo lagu iki kudune jempole ditaleni ben ora anyang-anyangan to. Si, oga muda. Mbak Iza jane munggah apa-apa, Mbak. Mboten tonggo dhewe. Oh, ya wis apa-apa. Yen to aku ora
satu Yo, teman Mbak. sudah diaturi wonten Sudah. ayang-ayang. Bu Yanti nggak mau ya mau. Ayo abu. Bu Yanti di omah ora enek ngono ndok ketoke ndok. Bu. Monggo, Bu. Lah kok malah saya adol lho. Mriki to, Bu. Mau ketoke Dek mau nyanyi terus kok, Mbak. Dek sore mau Dek sore nyanyi, Lah, awan nyanyi. Awan nyanyi ra masalah ngancen syutingan ya, Nak Ya ya. bengi sing urung kok, urung nyanyi ya. Bengine urung nyanyi. Mm-mm. Lah iya, Bu Yanti dintenteni ket mau le Caca. Ayo, Bu. Klontosi lho, Bu. Ah, wis tenang ae, Nduk. Engko mesti ngurene. Wis cantik manjalitul ngono kok, Bu. Bu eman-eman nek mboten derek nyanyi lho, Bu. Lah kok nganggo manjalitul apa to, Nduk? Manjalita. Oh iya manjalita. Kok ya ora nganggo tul bareng. Iya. Oke, satu teman sudah sama diaturi wonten ayang-ayang ya. Tadi ada juga permintaan jambu merah apa Nduk mau? Jambu. Cinta merah jambu kok jambu merah itu udah di jus. Sing tak eling-eling jambu karo merah. Iya, iku nek nggone wong geger. Sing ya guys ya. Satu buah tembangnya tombo. Tombo kangen. Oh ya. Mas gelang kalung tak gadekno. Loh, waduh. Lah piye? Lagune piye to, Nduk? Iku takok Mbak Tonai. Aku soalnya jak cilik oh, cara tak konukokno mesti ora do ditukokno mas-mase ya. Cara ndagel ngene iku sing sitok kobong. Kobong aku, mergo ape tak angkat engko nek aku kleru nadane malah isih. Ora ngarah kleru. Kok ora? Nek salah nek dagelan tetep diguyu. Lah nek ora, aku dak maluku. Kok nek gak ngono kowe gak munggah-munggah lho ya. Enggak apa aja ngono aku wis munggah panggung lho, Del. Maksudnya kok ngajak tuwekan ngene. Iya, iya, aku pengen ngerol. Ngerol lho kecilian nek bodi semono kok iso. Adone yo mban barang. Lah kok ana kemang piye ta, Dah? Kok iso muni ngono barang jajal jek baleni jek Dah. Kok iso ngono barang le, Dah? Jajal mikir jek ijo jek aku metune apa cah? Ya, Del, aku tak ning kene, Del. Kowe ning ngono, Del. Murah burap-burap iku wis. Kodok Del. Nek ke JE, iku berarti ora cocok. Genti mikem iki, mikem kan normal mau. Loh. Tek gak mau Del. ora muni ngono kok mbok kene wong. Sik. Apa ya apa? Del apa ya apa? Del. Jaluk tak gadekno piye? Jaluk tak gadek ngomong kowe nek. Del. Iki lho. Aja ganduli. Aja ganduli. Ora ana sing gandul. Ayo Jan. Aja tidak semua. Ayo Jan cepet Jan. Aja ngono kowe. Cepet Jan. Ayo Jan, tarik Jan. Wes godal ora katokan apa-apa. Biasane ora nganggo katok ateke. Ayo Jan. Hawi mau. Wow. Gini Del. Sik. Syuting jim. Hop. Syutingan iku lho takoki. Piye? Aku wis menteleng-menteleng ngene. Kowe dek. Lah kok metune kok masa mulo piye? Nek nyuwara iku sing pas. Kurang pas. Dungono iki yo, aku nek Ya. nganggo ngene-ngene. Udune piye iki? Iki jenenge. Enggak ngono. Iki jenenge kewan cat. Kok kewan cacing? Iki jenenge kewan cacing. Cacing suarane terus apa, Del? Del. Kebo sing meteng. Bu sing meteng kebo, Bu. Wong lanang dikebuk. Bojone meteng sarang sasi, Del ning omah, Del. Yo. Bojone ane iku meteng sarang sasi. Alah yani ning omah karo aku ra apik. Aduh ya.
Panggerang buarek kok ngono. Dalam hati aku berdoa. Piye, Del? Muga-muga aku dipethukno wong iki terus. Dilono, tukang syuting di awan burik. Ana bojone ning kene kok. Ana bojone kok mbok nyek burik. Sik tak mau rese kowe. anane aku muni burik. Ya, Mergo ana bojone. ya dek ngono. Lah nek iki bojone meteng ning omah. Ning omah. Kaya Endi lho. Ya Mas. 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 Wong wedok dek memeti ngono ya, Bu ya. Mas. Aja ngono Menyok. bodol kowe iki jare gak nggo kathok kok mekengkeng terus. Menyok kok. iki carane nggone TikTokan iku netizen. Meneh ana sing ngomentari barang. Iku Piye? sapa dijak Wahyu Manggolo awake kaya bulldozer. Aduh yo. Tapi lah iya. Tolong buat netizen semuanya. Lambe Anda itu sungguh benar sekali. Tolong mohon diperbesar lagi. Tolong dihujat lagi ya, Mas ya. Dihujat lagi kersane saya mumbul dulu. Aku lho ning gone TikTokan diarani lanang. Lho iku piye bareng? Waduh kacau ya. Aku diarani lanang. Piye bulbul? Ya bener nek lanang kok dhek iso numpak motor. Anjine kok banci. Sik. Iki anake mogol aku gak wani nyatak imik. Delala kok anake bos. Apa piye? Ya cara ora ndere takon medun iki. Bayari lho ya. Saurane piye, Del? Penyanyi sih aku main rara Iya, yo nyanyi sembarang. Sembarang sik saisane. lah, sembarang sik lah. Soalnya aku gak tau kepethuk, jadi Iya. penuh kepengin aku ya. Sing anyar ya. Sing anyar lagune apa? Anyar pokok sing gedel gak iso ya. Mas, ijek SMP kok mbok kei swara ngono. Nek Ela ngono ya, jajal suarane Ela gudi kaya apa? Mas Ari iki apik, suarane apik bareng aku malah kok telek. Nek Wa kan ijek alus ngono. Aku ya jek jajal gedel Mas. Jajal. Aku ya rapet dingi bar tak jahit. Malah karo tak obras bareng Mas. Ya mbok lem barang ngono kok. Jajal lah Mas Siti. Jajal Mas Siti suarane gedel. Arjene gak gelem muni nek kowe Semono. gedel. Sesuk tak ganti genset ae. Ayo guys, Sila diaturi apa Sila? Wah, aku kepengen sampean nyanyi ya Dek Sila ya. Diaturi apa, Bro? Wah, penerus dari Wahyu Manggolo diaturi apa, Bro? Wah, tak amat-amat. Irunge kaya aku jebule yo. Mancung aku. Lapo kok do nesu? Kowe kepengen kembar aku ketara. Lah kok budrek. Oh, anjen sing nyawang katarak iku kok iso. Ayo nduk diaturi apa, Bro? Tukang syuting zoom irunge gedel tok ya. Aja Mas iki irung pawon iki Mas. Ayo madhep rene ayo ndang nyanyi kok. Niku. Grogi le ketemu aku kandhane. Wong penyanyi ngene iki yo iso isinan ae gak apa-apa Mbak Sila ya diaturi apa, Bro? Ajar kendel. Kamu kan bintang sepet maksudnya. Kok bilang seperti iki piye? Bintang sepet iki bintang kejora dong. Diaturi apa, Bro? Mbak, kalah hutan mawon. Apa lagune? Kalau lagune apa? Kalah hutan mawon, Mbak. Kalah weton mawon, Mbak. Kalah weton mawon, Mbak. Ya Allah. Aja kalah. Ya Allah. Kaget aku ro suaramu kaget jerit barang kok iso. Diaturi Mas Ari ada kalah weton dados. Yo. Ayo, Mas. Kok ngomong tolong dibusak ngono ya Nduk ya. Suwe ra oleh. Iya Mas. Siga.
Yo. Kaya dipateni nanging Zee. mati Duh Gusti paringi kuwatan Selamat malam buat warga Luren City semuanya. Wahyu Manggolo lagi. Wah, Zee. Wah, Mas, Malam, Dek. iki lho Dek Silawas. Iya, Bu. Bintangnya Wahyu Manggolo. Iya, Bu.